Ya niku ahli sunnah ciri khasnya niku mbok wong tau dosa kaya apa tetep dianggap Islam. Ada kelompok ekstrim Khawarij sing darani wong nak dosa niku berarti wis napa kafir. Jadi itu efeknya luar biasa dari madhab-madhab itu. Lalu kenapa madhab Abul Hasan As-Syadzili yang kita pilih? Karena kalau orang Islam kamu kafirkan, niku mboten ketemu, cara akal niku mboten ketemu. Nggih, cara berpikir kita masyhur Abul Hasan As-Syadzili ngendikan wong iku nak kafir mulai cilik nganti 70 tahun. Kalau baleni malih nggih, tiyang kafir cilik ngantos 70 tahun. Itu kan menjadi mukmin itu hanya dengan melafatkan apa? Syahadat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Niku hadhil kalimah, kalimah satu ini, kalimah syahadah niku saged ngilangi kekafiran 70 tahun. Artinya kalimat ini adalah kalimatun dakhala fihal kafiru al islam atau kalimatun soro bihal kafiru musliman. Jadi ngaji rilek, ini tanamkan di hati. Ini adalah kalimat yang orang kafir saja menjadi muslim, hanya sekali dilafatkan. Masa lalu dengan kalimat yang sama tiyang muslim menjadi kafir? Ini pun mboten ketemu akal. Makanya madhab takfiri, madhab gampang mengkafirkan orang itu jelas madhab yang enggak ada rujukannya sama sekali, enggak ada pegangan ilmiahnya sama sekali. Wong kafir wae jadi Islam, mosok wong Islam jadi kafir? Mau perkara tahlilan ning kuburan. Gara-gara tahlilannya nyekel patok dianggap napa? Kafir. Mergo dianggap nyeluk, jaluk napa? Jaluk bae, jaluk kubur. Mulane dawuh Sayyid Muhammad masyhur itu diterjemah di seluruh bahasa di dunia. Wong-wong sing ngafirno iku mbok yo sekali-kali nginceng. Nginceng iku ngrungokno. Lho, kula nu sampean tahlil iku yo ora seneng. Kadang sing tahlil iku yo rada kurang ajar. Kula niku yang ben nak mati, nak sing tahlil nang Jepang niku ora seneng. Mergo yo rada sombong lah wong tahlil iku yo kadang rada sombong. Misalnya ngeten, kula kiyaine jenengan. Dongane ngene, "Ya Allah, ini guru saya. In kana muhsinan fazid fi ihsani." Kalau dia baik, itu ya tambahlah kebaikannya. Mosok murid muni gurune baik itu kalau itu kan ngenyek wong. Ini soleh-soleh permanen dianggap napa? Jadi dungane itu ngeper, in kana muhsinan fazid fi ihsani. Wa in kana musian fatajawaz anhu. Misalnya kalau dia orang buruk, kalau beliau orang buruk yang kau maafkan. Maka orang-orang di luar sana yang mengatakan andekan tahlil itu baik pasti dilakukan sahabat. Itu logika yang keliru. Sahabat gak mungkin kan nahlili Kanjeng Nabi ngendikan in kana muhsinan. Sido kafir ngoten nggih mboten. Lah, wong Kanjeng Nabi kok apike di ngendikano in kana, ini kok kafir. Wong Nabi kok in kana andai. Saiki pertanyaannya gini. Kita-kita sebagai kiai, sebagai guru, iku murid nak tahlil ya rada kurang ajar sithik. Wong gurune kok diomongno in kana muhsinan ambek in kana musian. Nah, pertanyaannya gini, lepas dari kowe rada kurang ajar lah. Dalam tahlil itu rada kurang ajar karena nyebut guru ora qad kana muhsinan tapi in kana muhsinan. Mestinya kalau sampean sebagai murid kan muni apa? Qad kana muhsinan. Guru saya benar-benar orang baik, bukan in kana andekan orang baik. Tapi ada satu kepastian bahwa ini tidak minta sama mayit. Jadi tujuan kalau kita minta mayit itu salah sama sekali. Wong kita datang ke kuburan malah memintakan ampunan untuk mayit. Kok iso darani njaluk iku piye? Ya mergo mau didelok kok adoh, ketoke ngatong ya berarti njaluk. Lah ya wong fatwa kok mau berdasar inceng-incengan kok adoh niku. Niku iku ora jelas ya fatwa ini. Paham gitu? Terus jenengan kudu yakin, ainul yakin bahwa mazhab kita itu yang benar, bahwa tahlilan di kuburan tidak kafir karena tidak minta ke mayit, malah memintakan untuk mayit atau memintakan ampunan untuk mayit. Cuma redaksi sing rontok-rontok ngoten niku dikurangi lah. Nak kangge guru niku nggih dikurangi lah, dikurangi. "Ya Allah, jenengan Maha Pengampun, kula suwun guru kula jenengan ampuni." Jadi ampun ngangge donga sing teng salat mayit. Nah, sholat mayit itu kan memang ada sanadnya, memang semua bentuknya seperti itu. Tapi nak ning kuburan, kula boten nate ndonga teng Mbah Mun ngoten. Ya Allah, ini guru saya, Engkau anugerahkan beberapa ilmu, beberapa amal yang manfaat untuk orang banyak. Kula suwun jenengan tampi. Jenengan zat sing Maha Pengampun. Nggih, jenengan ampuni. Tapi boten ngangge ingkana-ingkana itu. Angen-angen muga aku dadi kiai ini tersinggung. Murid orang ajar, mosok darani gurune apik iku andekan. Ya, tapi berhubung ra paham ya alhamdulillah ya do tahlil yang Wali Songo ya banter-banter nganggo mik. Lah sing kene paham ya rodok risi, iku piye? Wali Songo darani ingkana iku piye? Wah. Dadi niku mareni nggih, mulane kula suwun nak tahlil nyewa kiai sing alim lah ben rodok bener, ben rodok bener. Tapi ampun nyewa kula, kula mboten purun. Kula mboten. Kula nu gadah pondok lah, dadi mboten saya masyhur susah diundang orang kecuali yang ada hubungan guru, hubungan sarang. Karena beliau lama sekali ngajar di MGS, beliau Gus Maksum itu lama ngajar di MGS. Jadi saya itu hanya datang di orang-orang yang pernah khidmah di sarang, terus yang pernah keluarga sepuh. Saya datang ke Jakarta ke Pak Quraish Shihab itu ya karena Pak Quraish itu lama sekali selama bikin apa ya, diskusi-diskusi tafsir. Akhirnya saya termasuk pengajar di pondok beliau. Jadi faktornya ya hanya karena itu, bukan yang lain. Terus kalau suwun nggih, jenengan kedah yakin kalau faham takfiri yang memudahkan mengkafirkan orang lain itu faham yang salah. Karena itu bahaya. Terus bahaya kedua secara fikih. Secara fikih itu nanti repot. Kalau nanti di salah satu seminar itu sudah mau zuhur, ketemu satu narasumber yang gampang mengkafirkan orang. Itu separuh masjid, kebetulan mereka banyak yang bisa ngaji itu terus gak sholat duhur. Gak sholat duhur. Ditanya sama mereka, "Lu kok gak sholat duhur, ini sudah masuk waktu? Kan sholat hanya wajib untuk orang muslim, kita kan kafir." Ya karena dikafirkan tadi kan, kalau bid'ah kan dikafirkan. Akhirnya sing gak wis gak kafir, sholat ya sholat. Efek dari mazhab itu panjang. Kalau betul faham mereka itu betul, berarti yang sudah kafir, orang kafir itu wajib sholat enggak? Enggak kan? Itu malah panjang kan, karena terus menjadikan orang Islam tidak nopo? Tidak sholat. Nanti ke masjid enggak boleh, orang kafir enggak boleh masuk masjid. Itu efek fikihnya panjang. Jadi kalau suwun mazhab-mazhab Abil Hasan apa Asy-Syadzili niku dipegang. Nah itu madhab beliau itu implementasinya di teng kitab Hikam nih. Karena Hikam itu putu murid yang paling bisa mengimplementasikan, menjelaskan cara pandang madhab Abul Hasan apa Asy-Syadzili sing dados thariqah napa Syadziliyah. Terus ketiga, itu cara pandang itu detail. Detail itu jelimet. Mesti sampean ora kepikiran. Misalnya begini. Ketika ada orang salah jenengan marah, itu sebetulnya karena salahnya apa karena hal yang lain? Normalnya orang itu berpikir karena salahnya, itu keliru cara Abul Hasan Syadzili. Pasti kamu marah itu karena ada hal lain. Misalnya kita pembantu elek keriting mecahno gelas, mesti langsung gua amuk. Alasannya mecahno gelas. Tapi nek sing mecahno iku wong ayu, kowe iso ngamuk. Kowe iso ngamuk wong ayu. Mecahno gelas lah. Kok gelas lemari, rasa gelas. Sama. Kamu janjian sama orang, wongnya nyulayani janji, mesti mbok maki-maki. Katanya jam 10 kok udah datang gini-gini. Nah, tapi kalau yang terlambat itu wong sing ngutangi kowe. Kowe iso ngamuk orang sing ngutangi kowe. Atau sing terlambat itu komandannya, atasan kamu. Atau kiainya. Artinya gini, ketika kamu marah atas nama terlambat, itu sebetulnya karena terlambat atau karena hal lain. Nah, maksiat juga gitu. Cara pikirannya Abul Hasan Asy-Syadzili, ketika kowe roh misalnya cah wedok macak maco naik apa lah ninja atau apa, mesti kowe darani wah seluput suwuk. Tapi nek dikandani niku putune jenengan. Mesti langsung ya Allah jenengan sepunten. Jadi sebenarnya kita kebencian sama orang lain tuh karena kebetulan tuh tidak keluarga kita. Coba kalau itu keluarga kita, pasti kayak mikir ulang. Kowe gedeng wong ra salat, Mesti sebabnya dua, satu tidak sholat, dua kebetulan itu tidak anak kamu. Kalau itu anak kamu, kamu pasti istighfar berhari-hari untuk dimaafkan Allah, bukan maksud no. Tapi kalau orang lain kowe maksud. Pertanyaannya, sebetulnya kamu benci itu karena tidak sholatnya apa karena plus dia tidak anak kamu? Nah, itu pikirannya Abu Hasan apa? Hasan. Kowe ngamuk itu gelas pecah itu perkara itu pecah gelas apa plus yang mecahno elek? Nah, itu pecundang kita, itu cara pikiran Abu Hasan. Kita ini pecundang. Pecundang itu enggak fair. Napa? Betul fair. Nah, itu terus nah, beliau diantaranya punya cerita Nabi Ibrahim itu pernah diangkat ke Allah di alam malakut. Di alam malakut, kemudian ini ada di kitab Hikam juz 2 halaman 4 yang di bab ini yang saya baca. Ini cerita terakhir nih, pun bantu pun. Sampai tak ngaji suwi-suwi ora mesti paham, atuk sediluk. Nak sediluk kan dia alasan, kenapa ora paham? Salah Gus Pak ngulangi sediluk. Lah, nak suwi sampean ora paham malah ribet kan? Diulang suwi ora paham, goblok tenan berarti kan gitu. Nah, ini untuk menjaga harkat dan martabat niku ngajine sediluk mawon dan takoki malaikat. Kenapa ora paham? Salah Gus Pak ngajine sediluk. Jadi duwe napa? Alibi lah, gak ada napa? Pembelaan. Nabi Ibrahim itu diangkat di alam malakut. Karena beliau seorang nabi, melihat orang maksiat, ditanya sama Allah, "Ya Allah, itu orang-orang maksiat tuh makan dari rizkimu, menempati bumimu dan semua fasilitas engkau bikin. Lalu menurut kamu gimana, Ibrahim?" "Ya bunuh saja, matikan saja." Sama Allah dituruti. Melihat lagi ada maksiat yang berbeda, selalu Nabi Ibrahim usul itu dimatikan. Jadi Ibrahim pernah jadi garis keras lah kira-kira, keras sekali. Lalu suatu saat Nabi Ibrahim itu disuruh nyembelih Ismail. Disuruh nyembelih apa? Ismail. Bareng disuruh nyembelih Ismail, Nabi Ibrahim tanya, "Ini anak saya, ya Allah, ini ثمرة فؤادي, ini buah hati saya, kenapa engkau nyuruh menyembelih?" Sejarah ngendikane Pangeran, "Apa kamu tidak ingat ketika tak angkat di alam malakut, beberapa hambaku kamu usul supaya tak bunuh?" Cara Jawane, cara Jepone, kowe ora rasane dadi aku. Aku iku Pangeran sing gawe aku enak, kowe usul-usul kon mateni jare. Saiki gentenan, saiki anakmu sembelih. Rumangsamu aku dadi Pangeran gak sayang mbek kawula. Kowe tak dadekno nabi iku kon dakwah, ora kon mateni. Nabi Ibrahim nangis. Nah, inilah perbandingan bagi kita. Sebenarnya saat kita benci maksiat, itu sebetulnya di hati kita itu tidak hanya maksiat. Kita ada dak fairnya. Plus itu tidak orang yang terkait dengan kita. Jika misalnya mau mangkel, misalnya penyanyi sing piye mau mangkel. Suatu saat penyanyi ku WA kowe, "Mas, aku ya gelem dadi bojomu," hilang mangkelmu kan. Jadi pecundang, kita ini sebetulnya pecundang. Nah, syukur-syukur memang makom kamu sudah tinggi. Memang benar-benar benci karena maksiat. Paribasane ayu gelem mbok rabi tetap mangkel. Tapi saya tidak yakin. Soleh-soleh seperti ini imannya sampai seperti itu tidak yakin. Dan saya kalau yakin begitu berarti keyakinan salah itu salah dan bodoh itu, karena itu nggak terbukti. Makanya ini kita baru kalian kitab Hikam, karena ini acara ngaji Hikam, kula waos sedikit mawon, kula waos ini jawabannya Nabi Ibrahim ketika disuruh nyembelih Ismail teng halaman 4 juz 2. اللهم هذا ولدي وثمرة فؤادي وأحب الناس إلي فسمع قائلا يقول أما تذكر الليلة التي سألت فيها إهلاك عبدي أوما تعلم أني رحيم بعبادي كما أنت شقيق بولدك. Jadi, "Ibrahim, anak kamu sembelih." Kata Ibrahim, "Ini nggak mungkin, Gusti, ini buah hati saya. Kenapa engkau minta ini tak sembelih? Apa kamu tidak ingat pernah mengusulkan saya menghabisi sekian hamba saya? Kalau kamu bisa sayang anak kamu, saya juga sayang hamba-hamba kowe enak wae." Mikir. Jadi makanya kalau suwon, kita ini hidup harus insaf. Nak kira dia duit, iku yo mangkel tenan, loro tenan. Terus bojomu mbok kon sabar pas kowe ra ngekeki duit, iku yo ora fair. Yo ben-ben ngamuk. Satu, kelihatan cerdas. Memang kondisi nggak punya uang itu harus ditanggapi dengan marah. Masa diapresiasi? "Pinter, Mas, kowe saiki dadi wong zuhud." Ribet. Wah, ya ribet kan. Wes jos, Mas, sampean. Saiki ra duwe dhuwit, sampean wis dadi wong zuhud, wong waro. Tapi ayo mati bareng saiki. Jadi sebetulnya Allah bikin emosi itu, andekan boleh dibahasakan, wis dipikir. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض. Jadi bumi ini sebaiknya itu diisi dengan sekian perbedaan. Tapi tidak konflik loh, perbedaan dengan konflik itu beda. Saya ulang lagi, bumi ini sebaiknya diisi dari sekian apa? Perbedaan, karena justru itu bagus. Saya itu berkali-kali bilang, andaikan tidak ada pikiran kedua, ini dunia ini sudah rusak. Harus ada pikiran kedua. Misalnya ono wong kok terlalu apik mbek kanca, mesti bojone sambat, wong gak men ngopi mbek kancane, ra tau ngopi mbek bojone. Tapi kalau ngopi mbek bojone terus, mesti kancane sing sambat. Wah, jok rabi lali kanca. Ribet. Manusa itu ribet. Kados kula dugi mriki ini hormat Gus Maksum. Nggih mungkin untuk ganjaran. Tapi untuk dosa sithik-sithik ninggal pondok. Jadi ya sudah. Ya mau tidak mau, karena memang hidup itu tidak banyak pilihan. Ada orang sering ibadah di masjid, sholat itu ya bagus, tapi dia pasti tidak baik dalam sistem sosial. Umpama wong soleh kabeh ning masjid, itu dunia akeh sing mati. Karena tidak ada tim SAR paling murah. Loh iya kan, wong kecelakaan itu penolong pertama itu orang yang di masjid apa sing tukang ning dalan-dalan? Artinya sing ning masjid iktikaf mesti ra duwe ganjaran nulung wong kecelakaan. Artinya ada kebaikan yang pasti nggak bisa dilakukan orang yang sedang di masjid. Andai kan yang di jalan tuh orang-orang soleh itu, wah, dunia بلدة طيبة ورب. Loh ya betul, Nabi pernah ditanya sahabat, "Ya Rasulullah, kita ini senengannya ngegeng di jalan." Ya kata Nabi, ya sudah nggak apa-apa, asal أعطوا الطريق حقها. Ya kamu memberi haknya jalan. Apa itu? Amar ma'ruf nahi mungkar. Maksudnya nahi mungkar gini. Misalnya di bus itu ada orang soleh mayoritas, itu sing nyopet ya wedi, mergo mesti ditabuki wong akeh. Kalau yang di perapatan wong soleh kabeh, sing beda itu ya isin. Mergo sing perapatan wong soleh kabeh. Lah masalah iki ra soleh kabeh, mari ribet kan gak soleh kabeh. Jadi sebetulnya Indonesia itu aman kalau yang di jalan tuh soleh semua, karena perempuan lewat gak diganggu, ada copet gak berani, semuanya aman. Maka di Islam itu menyebut kebaikan itu jumlahnya banyak sekali. Tidak bisa kamu, wah, hebat hebat wong sing neng masjid terus, tidak bisa seperti itu. Andai kan semua orang di masjid, nah ono kecelakaan pertama yang nolong siapa? Nah ono wong golek alamat tuh takok sapa, kabeh ning jero masjid. Ribet kan? Nah, makanya ini Quran bikin aturan ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله. Yang nggak boleh itu duduk di jalan sambil mengganggu atau mengancam hal-hal yang baik. Tapi kalau duduk di jalan justru membantu hal-hal yang baik, maka ini disyariatkan oleh Islam. Jadi ini kita harus mulai mikir ya. Jadi walhasil ngendikane kitab Hikam, bayangkan yang maksiat itu anak kamu, istri kamu. Pilihan kamu itu memaafkan dan minta dimaafkan oleh Allah. Tapi ketika orang lain, kamu minta supaya dilaknati Allah. Ini tidak fair. Sehingga kita diajari guru-guru kalau minta ampun اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين والمسلمات. Masih dikata ولجميع المسلمين المسلمات والمؤمنين والمؤمنات. Itu filosofi yang luar biasa, kata جميع, semuanya ya Allah Engkau maafkan. Bukan keluarga saya tok, siapapun yang berkontribusi terhadap Islam ini Engkau maafkan. Begitu juga di mukaddimah khutbah, kula suwun harus ditradisikan وعلى آله وصحبه أجمعين. Kata أجمعين ini kata pembeda. Mungkin orang baca hanya rutin, tapi kita yang nekuni ilmu, أجمعين ini kata kunci. فإن أهل الشيعة أكرموا صحابيا وأهانوا صحابيا آخر. Tradisi madhab Syiah itu apa? Ada sahabat yang begitu dimulia-muliakan berlebihan kayak Sayyidina Ali dan ada yang dihinakan kayak Abu Bakar dan Umar. Lalu pembedanya dengan ahli sunnah apa? Kita menghormati sahabat وصحبه أجمعين. Jadi هذه الكلمة كلمة فارقة. Ini kalimah pembeda. Jadi أجمعين mboten kalimah rutin terus ono jimate, ono khasiate, ini mboten. Kita maklumatkan ke seluruh dunia bahwa madhab ahli sunnah ditandai dengan وعلى آله وصحبه أجمعين. Mulane dawuh Mbah Hasyim ونكرم أهل البيت ونكرم جميع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ونكرم جميع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ciri utama madzhab Ahlussunnah apa? Menghormati keluarganya Nabi dan menghormati seluruh, ada kalimat apa? Seluruh sahabat. Jadi kata أجمعين itu كلمة فارقة atau كلمة الفصل. Kalimat yang membedakan mana madhab Syiah dan madhab Ahli Sunnah apa? Itu kalau jenengan ngaji teng Gus Maksum napa teng Kiai Haji Maksum, di antara madhabnya sinten? Nabi Ibrahim yang diceritakan Abul Hasan apa? Asyadili, kebencian kepada maksiat, kita semua pasti benci maksiat. Tapi gak fair kan, yang satu kamu laknati, yang satu kamu doakan. Ujung-ujungnya apa? Ada unsur حظ النفس. Kalau yang terkait dengan jenengan mbok dongakno di sepuro, nah yang nggak ada terkait mbok pasutno. Ini kan tidak fair, padahal sama-sama apa? Maksiat. Terus kalau suwun polemik tentang ketentuan gimana hukumnya ziarah kubur, ya hukumnya baik karena mendoakan atau memintakan ampun untuk yang mati, bukan meminta sama yang mati. Udah, Sayyid Muhammad kena ora percaya ya rungokno. Wong didelok kok adoh, ora didelok kok adoh pancen ya ngeri kan. Pathoke diusap-usap. Bar iku ndonga, delok kok adoh kan iku njaluk kuburan, padahal mayite ngeluh. Ngeluhe perkara mau, kadang nek sing kiai ini rapati iso ngaji wamen إن كان. Wali kok diarani napa? Ya Allah, jika mayit ini, andekan mayit ini baik maka, dan andekan tidak. Lu cara kowe dadi mayit, bocah ora jelas sih. Oh, mayit. Nah, makanya ini cobalah kalau sholat jenazah tidak apa-apa doa itu karena sanadnya seperti itu. Ya, kalau doa no guru ya diatur-atur yang baik lah, langsung mawon يا غافر الذنوب والخطيئات gini-gini, saya mohon beliau amal baiknya jenengan terima, amal buruknya jenengan ampuni karena NU bersama negara menumpas DITI. Niku kathah sing teng jero-jero gunung pas maca Yasin. Tentara sing Islam yo bingung, dibrontong pas maca Yasin, ra dibrontong pemberontak. Jadi kok kula nu menangi ulama-ulama pernah Pak De kula, Pak Lek kula sing riyen derekno Kiai Makhrus dadi pasukan apa Hizbullah. Nu nak cerita kula. Lah iya lek aku gak bingung piye. Aku diutus kiai kon merangi. Wes tak buru-buru ning jero alas, jebule pas maca ya. Kesalian model Khawarij itu bahaya. Mergo gak dipikir. Nah, terus Kanjeng Nabi ngendikan wong sing koyo Khawarij kudu diperang. Lah zaman Sayyidina Ali, dan iki kula eling peristiwa teng Indonesia zaman LDII, DITI, DITI Darul Islam wa Tauhid. Niku dulu kan divonis NU bukan. Paham ya, sebagai riyen DITI divonis NU napa? NU bersama negara menumpas DITI. Niku kathah sing teng jero-jero gunung pas maca Yasin. Tentara sing Islam yo bingung, dibrontong pas maca Yasin, ra dibrontong pemberontak. Jadi kok kula nu menangi ulama-ulama pernah Pak De kula, Pak Lek kula sing riyen derekno Kiai Makhrus dadi pasukan apa Hizbullah. Nu nak cerita kula. Lah iya lek aku gak bingung piye. Aku diutus kiai kon merangi. Wes tak buru-buru ning jero alas, jebule pas maca ya. Mosok wong kon nembak wong sing maca napa? Yasin. Dieling ora gelem. Mulane fatwa bughot pertama sing dalam tradisi Indonesia itu adalah kasus napa? DITI. Sebetulnya peristiwa itu pernah terjadi zaman Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ngadepi kelompok jenenge Khawarij. Anak-anake dibueno, bojone kelangkengan ya dibeno. Mergo dekne alasane lagi maca Quran. Jadi Sayyidina Ali Quran, lah ya Quran sing mbok waca iku ngongkon kowe ngurus anak. Quran wis ora iso ngomong, sing iso ngomong saiki aku ulama sing marisi Kanjeng Nabi. Nganti kaku ati Sayyidina Ali nerangno. Paham? Lah sebetulnya kemenangan Quran, kemenangan Islam, kemenangan agama, nek kowe dadi kiai wis legowo ngeten iki. Iku kowe ngrasa لإعلاء كلمة الله, wis ngrasa وكلمة الله هي العليا. Coba sampean waca teng ayat فطرة الله التي فطر الناس عليها. ذلك الدين القيم. فأقم وجهك للدين القيم. Termasuk ciri utama dinil qayyim mergo napa؟ فطرة الله التي فطر الناس napa? 'alaiha. La tabdila li khalqillah. Itu disebut Quran dzalikat dinul qayyim. Termasuk fitrah manusia itu kalau ingin mendapatkan sesuatu lewat transaksi. Bandar narkoba ora wis bajingan. Wong bandar narkoba bajingan ta bajingan? Bajingan. Lha iku pengen tok sabu-sabu transaksi. Ora kok saling garong kok. Paham? Padahal antar bandar iku kepingin entuk narkoba ya lewat nopo? Kok ora liwat saling garong wae, wong penggaweane ya garong. Padahal duwike kok garongan. Ayo lucu. Tapi pas kepengin transaksi sabu-sabu lewat apa? Kok ora garong wae. Garong wae kancane maksudnya. Sebenarnya ada etika, sesama garong tidak perlu menggarong. Padahal sing dienggo transaksi tuku narkoba kok duit garongan. Ayo lucu tuh. Mulane wong kok ambek kelompok ide ra etika keliru, etika ada etika. Dene garong langsung ku mau. Mumpung-mumpung garong duit sik kok lagi digo transaksi. Kalau baleni malih iki. Ketika fitrah manusia sudah demikian, orang di pasar transaksi, ingin beli daging ayam transaksi, beli daging kambing transaksi. Agama ini tinggal menganggap yaitu agama. Zalikat dinul qayyim. Kalau begitu, kita sedang sholat, sedang beragama, yang sedang transaksi secara sah, ya juga sedang beragama. Mulane ketika Kanjeng Nabi darani agama iku apa, Nabi sing dicontohno gampang-gampang. Kowe ning gone alas gawa kayu mbok dol ning pasar, mbok nafakona anak bojo ya agama. Wa amrun bil ma'ruf ya agama. Terus Nabi ngendikan terus. Sampai Nabi ngendikan hal yang sifatnya biologis. Wa fi buti ahadikum shadaqah. Bahkan kowe ngumpuli bojomu ya bagian dari agama. Sahabat tanya, mosok ngumpuli bojo untuk ganjaran ya Rasulullah? Terus jawab Nabi, alaisa wada'aha fi haramin akana lahu wisr. Wong ngumpuli bojo ini ya bagian dari agama. Karena dengan demikian, umpama wong ngumpuli bojone kabeh rak prostitusi tutup. Nak ngono ngumpuli bojo bagian dari perlawanan terhadap prostitusi. Itu ya agak ya soal bojone dikumpuli mau ora dinafkahi, lha iku bojone malah menyumbang kriminalitas. Mulane Kanjeng Nabi ngendikan bojo dijak ra gelem jare Nabi dilaknati mergo iku penyumbang kriminalitas. Wah, Nabi ngamuk tenan. Tapi wong sekuler ora paham, jare iku nglanggar hak asasi manusia. Repot. Goblok ketemu goblok ya. Itu filosofinya begitu. Bojo kena mbok kumpuli iku artine perlawanan prostitusi. Mergo wong lanang nek wis bar ora kuat popo. Agar bengi iku dikai wis ora kelayaban, paham nggih? Dan itu menolong agak. Mulai sekali bojone ra gelem Nabi ngamuk ora barbar. Perkarane bahaya tenan. Paham? Malah diamati secara sosial. Bagaimana mau uang belanja tidak cukup? Aku mau warai belanja. Aku mau tidak perhitungan urusan apa? Mau sekuler wajar roh ora. Oh, ndene ora pati roh. Nek ninggal zina ibadah bareng ora pati roh kok. Lah ngono kadang ngomong ya ngrungokno intelektual Islam kiai ngrungokno omongane wong napa? Sekuler. Santri goblok ora iso nerangno, ya padha dene. Oh, men astagfirullah ora ro karepe. Wong filosofi Nabi ini kok ora ro maknane, paham? Saat Nabi ngendikan ngumpuli bojo iku ibadah, ngumpuli bojo agama, kita harus paham spirit itu apa, filosofinya. Kenapa nabi-nabi sering ke pasar wayam sunafil aswaq? Apa filosofinya? Itu penghormatan pada sebuah transaksi yang normal, yang wajar. Mulane kula mulai teng Yogya nganti sakniki anggere esuk teng pasar. Meh tiap hari. Pertama kula ngiyai teng Narukan wong do takok. Gus ulama kok ning pasar. Aneh jan mergo ya biasa kiai-kiai fikih nak darani pasar muruah napa? Sesuk kula mreng-mreng. Ya aneh kuwe. Kok saged wong goblok ya wong alim ya aneh. Wedi. Saaneh-aneh kuwe ngalim di pasar aneh kuwe wong goblok kok nyual apa? Wong alim. Iku ya aneh. Mulane kadang wong kok Gus Dur iku ya bener. Artine bener iku wong-wong sing janggal iku kan ora mesti luwih pinter timbang Gus Dur. Berarti wong bodoh ngakoni wong nyoal wong napa? Ya takoni Gus Dur pinter, tapi kadang ngene-ngene. Nek ngakoni pinter ya wis meneng ae meni ra bar malah enak. Malah aneh to wong bodoh kok nyoal wong. Mestine nek wis wani nyoal ngene, Gus Dur aku padha pintere tapi beda malah apik mending. Awale ora. Aku ya wong bodoh nek bodoh ni terus semua. Nah kowe cara ngalim mbek aku level ya enak, ora tak arani aneh. Dadi wong alim ngloroi wong ngalim. Kowe yo ngaku bodoh jarene ngalim aku. Kok nyoal aku ya aneh kowe. Makanya saya itu melawan itu ya, tradisi murah itu harus kita lawan. Karena filosofi para nabi tentu lebih benar timbang tradisi-tradisi yang diciptakan kiai. Masalah muruah. Lu ayatnya sorry, kecuali tidak sorry, mungkin saya salah. Ayatnya itu sorry, artinya tidak bisa dipahami selain itu. Gelem ra gelem ويمشون في الأسواق terjemahannya mlaku-mlaku ning pasar. Kecuali ayatnya tidak sorry, misalnya ayatnya cara bahasa Arab itu mubham. Cara bahasa yang kayak ambigu, lafaz-lafaz yang terjemahannya gak jelas. Lafaznya sorry, terjemahannya jelas, maknanya ya jelas. Dan filosofi agamanya juga jelas. Karena agama dibagi dua, yaitu ibadah mahdoh kayak sholat dan ibadah muamalat kayak transaksi. Ketika ada orang di pasar, artinya orang-orang yang ingin memiliki sesuatu lewat akad yang sah. Dan itu bagian dari agama dan harus kita dukung. Lalu dari Kanjeng Nabi ketika sahabat ngomentari yang mau kerja tadi, "Boyo gagahe ngono digo itikaf ora digo golek donya." Dari Nabi, "هلا تقول كذلك." Dia kerja juga untuk anak istrinya dan itu juga agama. Mencarikan nafkah juga ah. Nah, ngono saiki agama ning kene ya menang, ning narukan ya menang, ning biduan ya menang. Go sing ngaji ya sedang beragama, sing transaksi ya sedang beragama. Jadi sing nunggoni cangdem-cangdem ya sedang beragama, paham ya? Kernet-kernet ya sedang beragama. Supir taksi sing ngalor gitu ya sedang beragama. Lalu Nabi dawuh طلب الحلال فريضة على كل مسلم. Karena mencari halal adalah bagian dari far. Lah, kenapa wong Khawarij ora ngono iku? Wong Khawarij gawe ajaran agama kaya mahdoh tok. Makanya dari Ibnu Umar يراهم شرار خلق الله. Iku makhluk paling welek. Wong soleh tapi divonis wae welek. Karena solehnya bahaya bagi kehidupan. Paham? Soleh tapi bahaya bagi. Lagi sing dimaksud Kanjeng Nabi do maca Quran tapi Quran ora tok gulune. Berarti bener-bener mau diwaca tok, paham ya? Maca Quran tapi Quran ora tok gulune, berarti bener-bener mau diwaca tok. Padahal jelas-jelas Quran pula sing ngendikan وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة. Ciri utama agama tetap إطعام, ngekei mangan. فك رقبة merdekano budak. Nanti masalah kafarah kesalahan juga gitu. فكفارته إطعام عشرة مساكين. Wong nak salah melanggar sumpah wajib ngekei mangan 10 wong miskin. Nah, salah ya akeh ra trimo 10 tapi ستين napa miskin. Lalu kenapa hukum-hukum sosial ini dibunuh oleh orang Khawarij? Hanya karena ngelakoni ibadah mah. Mulane Sayyidina Ali terus duka, Quran sing diwaca Khawarij dijual lho. Quran iki wis ra iso omong. Sing ngomongno aku sing nerangno. Maksud piye ya Ali? Lah iya, Quran sing mbok waca lho kongkon وأحسنوا. Paham ya? Mulane sakniki niku nggih kula nggih seneng misale Ramadan wonten darus Quran nggih kula seneng, wonten napa-napa nggih seneng. Tapi ulama tetap harus menjaga kestabilan. Aja sampai ulama katut-katut monis, bocah kok ora melok darusan cah elek. Bocah kok ora melok istighosahan wong elek. Jangan sampai ulama melok-melok monis. Mulane misalnya desa ono istighosahan, ya ulamae kadang melok nggo nunjukno nek iku sunat. Ya kadang ra melok ibadah ra istighosahan to. Ojo melok terus, kriminal, paham ya? Ulamae lho ki. Paham ya, ulamae lho kula bolak-balik. Nah, kowe ora ulama ngaku ulama gak apa-apa. Paham ya? Sing penting konstitusi agama tetap nak sunat kudu tetap sunat. Ben untuk menjaga nak variasi kebaikan tidak apa sentralisasi di situ. Bahwa kebenaran tidak hanya tersentralisasi di situ. Nah, kula wis sering wonten wong tenggen kula sampean ngandel kena ra kena. Kula nu kiai, wonten pondok iki ya traweh 30 dina nggih kula mesti ra traweh pisan pindho. Nggih mboten lunga, nggih teng omah, nggih wong nggih roh. Nggih mboten ndelik mboten gitu. Nggih biasa. Supaya apa? Saya menjaga tradisi. Wong-wong awam sing sedang tidak terawih, ojo sampai dicap terus wong elek. Kasihan mereka. Meskipun sing ra terawih tau wis isin dhewe, tapi ora usah mbok cap napa elek. Jangan sampai ada kriteria baru tonggo sing ra terawih mbok vonis fasik. Atau mereka ngelakoni sholat fardu. Kecuali nanti ditinggal subuh saya isa oke kamu vonis fasik, sing ditinggal terima terawih kok mbok vonis fasik. Iku Nabi cara sugeng duka, wong ninggal sunat kok divonis fasik. Itu bahaya cara konstitusi agama, bahaya. Tapi kudu keramat lho kowe ora traweh ora keramat bar. Itu lagi biasa, tapi kalau ikhlas artinya ya ndak punya kepentingan apa-apa kecuali menjaga konstitusi apa agama. Nggo nunjukno nak sunah tetep apa? Nah, wong kula niku ngiyai mulai 2005, ngiyai resmi teng Narukan. Niku salat tahiyat masjid itu kena dihitung. Enggak akeh orane timbang mboten. Nggih kadang ono wae wong usil takok. Gus, kula ora tau ora jelas salat tahiyat masjid. Ya tak ya cangkem kiai bukan salat. Aku mulai subuh mulang Quran ibadah terus. Yang kowe sak dina-dinane ngurus sawah sapi. Bangkune seminggu pisan gak salat tahiyat masjid buangkune. Oh, aku ibadah mulai melek sampai turu menang kiai. Ibadah seminggu pisan bangkune gak salat apa? Tahiyat apa? Masjid. Kulo niku jek ngenang hadis Aisyah. Jare Aisyah, aku roh tenan Nabi seneng ngamal, tapi nak takut dianggap fardu ngamal itu ditinggal. Ini memang ya begitu. Kita jangan sama sama Khawarij. Ojo sampai kita jadi kaum napa? Khawarij. Ojo sampai kiai gagal kiai ini mergo poso Asyura ora. Kiai gagal jadi kiai ini mergo resep-resep ra poso. Ojo sampai banyak kiai gagal hanya karena gak ngelakoni sun. Lho, umpama kiai sak Indonesia di sini terkenal poso Rejeb, poso Nisfu Sa'ban, poso Tasu'a. Wakeh lho kiai sing gagal. Sekali ora diciri kiai elek. Berhubung ana kiai sing duwablek ra nglakoni, akhirnya dianggap apa-apa tetep. Jadi kiai sing saiki jek eksis barokahku piye lha iku. Lho enggak. Umpama jadi tradisi tiap kiai dhisik mesti poso Tasu'a Asyura. Sekali kowe ngiyai kok ora. Kiai opo iku ora. Paham ya? Berhubung ana sing dinyali tetep ra poso. Butuh nyali lho, mesti ninggal poso ya butuh nyali. Ngawur. Lah ora butuh nyali piye? Kados pikir kula niku Tasu'a Asyura wong awam wong paling ra gamane maca Fatihah ra iso poso. Piye gitu. Yen kiai ini nang ora apa? Butuh nyali lho. Lho kula mau poso kuat. Kula ora potongan kiai seneng mangan. Cuma nak ora poso aja terus kedung sangan, rong piring entek. Sak urip-uripe ana wae disaut. Tangga-tangga mari ngerti ya Gus, wae ora poso lah ya ora pati doyan mangan. Ora ini ora potongan rai donya, jadi aman. Oh, coba ora poso, ya mau bener Abdul Qasim Al Junaidi nek ana tamu dekne ora poso ikor. Bar iki ya biasa ra mangan meneh. Ora kok pepes kadung batal war war war. Kadung apa? Oh, lawannya arah. Wah, ini penting kalau terangkan. Jadi kaum Khawarij itu soleh tapi bawa bencana. Iku ya rohum syirara khalqillah. Dari Ibnu Umar dianggap makhluk terburuk. Nah, ini yang perlu kalau terangkan. Wa qala innahum intalaku ila ayatin nazarat fil kuffar faja'aluha alal mu'minin. Niki rungokno ampun salah paham niki. Niki tegang malih. Orang-orang Khawarij ketika ana lafaz sing mestine nazalat alal kafirin diterapno alal mukminin. Niki rungokno tenan sing ngaji niki. Sampeyan kepengin ketemu pangeran selamat. Niki sensitif tenan. Mulane sampeyan ra usah anut Islam mbek pakar-pakar ra usah, apa mbek partai-partai sing sok suci ra usah. Anut Islam mbek ulama sing waras. Paham ya? Ulama waras ciri utamane nak ngaji nganggo kitab. Wong ngaji mbek kitab mesti tawadhu. Wis kiai paling tawadhu lah, nak ngaji ra nggo kitab, cek tawadhu kula. Kula nggawa kitab artine tawadhu, karena saya tidak percaya sama kebenaran saya. Saya pakai riwayat sing sahihah ila Rasul. Lah nek ra nggawa kitab gak percaya mbek pendapate dhewe. Nak ngomong sopane ra karuan jebule ngomong mbek pendapate dhewe. Agamane bahaya ta. Agama Islam wae Kanjeng Nabi Muhammad. Dadi nak ngomongno Islam ya berdasar hadisnya Nabi. Cukup berdasar pendapate dhewe. Lah misalnya kasus ngeten, ini yang perlu dirungokno. Wong Khawarij iku maca Quran, tapi dekne ora ro asbabun nuzul. Sing ro asbabun nuzul lak Sayyidina Ali lan para sahabat. Misalnya ngeten iki sing nyata. Ali dengan Muawiyah itu sudah perang. Karena sudah perang berarti sudah saling bunuh. Kalau sudah saling bunuh jare wong Khawarij Ali mbek Muawiyah wis melo ayat wa mayaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'u jahannamu khalidan. Jadi keyakinane wong Khawarij Ali yo finnar khalidan fiha, Muawiyah yo finnar khalidan fiha. Mergo mlebu ayat wa mayaqtul mukminan termasuk pembunuh orang mukmin. Memang bunuh wong mukmin itu dosa gede jelas. Tapi ayat iku piye wae dhisik iku digo ngritik wong kafir sing penggaweane mateni wong mukmin. Ya repot nak ngono. Lho, umpama ayat iku berjalan sesuai koyo sing dipahami Khawarij, berarti ya ngomong sing perang saudara iku finnar kabeh. Zaman Hizbullah nglawan DITI padha Islame finnar. Saiki TNI sing mateni GAM ya GAM ya Islam finnar. GAM sing Islam mateni TNI sing agama Islam ya apa? Ah, finnar. Paham ya? Lah, wong Khawarij carane ngartekno ngoten niku. Mulane sampean kula ora ngerti takoki tiyang. "Gus, wa may yaqtul mu'minan artine piye?" Ya wong sing mateni mukmin mlebu neraka. Tapi sing dawuh iku Pangeran. Jadi saya takokno artine mbak aku. Lah, maksudnya Pangeran piye? Walah, pokoke Allah ngendikan ngono. Mateni wong mukmin iku mlebu neraka selawase. Lah, nek ngono wong sing tau mateni mukmin nang neraka selawase. Lah, tapi Pangeran ayat sak Quran tuh mulut juz ora ayat iku tok. Lah, sing mari kowe mari bingung mergo sing waca sak ayat. Lah, aku maca aku 30 juz. Lah, Pangeran yang ngendikan kok wong sing tobat ya tak sepuro. Lah, kok Pangeran tinggal memperlakukan pasal berapa? Paham ya? Tinggal Tuhan tinggal melakukan pasal berapa. Lha, pancen lho, sing jawab meneh Pangeran, misalnya Kanjeng Nabi sering jawab, misalnya waman saraqa waman zana finnar, wong sing zina sing maling mlebu neraka. Tapi Nabi kadang jawab man qala la ilaha dakhalal. Ya, misalnya kita jadi hakim mah bingung. Lah, sing zina ya sing qala la ilaha illallah. Apa sing paham ya? Sing zina ya sing qala. Lah, cara kowe Kabareskrim golek pasal. Tiga pasal mana yang dipakai? Lah, nek pasal sing ndiko man qala la ilaha dakhalal jannah ya wa in zana wa in saraqa. Lah, nek pasal sing ndiko la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min wala yasriqu sariq hina yasriq wa huwa neraka sampe. Lah, ngger takoki, lah iya artine ya ngono. Lah, terus piye, Gus, wonge piye? Lah, terus piye? Kan sing ngomong Pangeran, takono Pangeran. Lah, carane piye? Berarti kira pati para Pangeran. Cara hubungan mbek Pangeran ora roh kok ape nebak kersane Pangeran. Kowe carane hubungan mbek Pangeran ora roh kok ape nebak kersane Pangeran. Wong aku sing roh carane hubungan ra ben nebak. Paham? Bahaya kalau ayat sing nazalat alal kafirin kemudian intolaqu ila ayatin nazalat fil kufar faja'aluha alal mu dan semua orang-orang soleh sekarang menjadi masalah karena begitu. Mulane kula dalam hal ini anti Wahabi, dalam hal ini. Kula nu rapati seneng ziarah kubur, meskipun meyakini sunat. Tapi nak darani kafir itu mesti kriminal Wahabi, atau darani sirik mesti kriminal. Bagaimana mungkin orang dikatakan sirik sementara sing diwaca penawar sirik? Yaiku la ilaha illallah. Lho, paling mestine wong ziarah kubur sing gecek-gecek muni la ilaha mbok aja dihukumi sirik. Ya hukumi wong nganggur ta apa lah wong prestasi ta. Aja hukumi napa? Ndak mungkin kan vonis sirik itu tetap alal kufar. Karena dulu orang-orang kafir nyembah berhala Lata Uzza, nyembah kuburan. Lah, saiki wong Islam ra ngarah nyembah kuburan, wong diwaca penawar sirik. Bagaimana orang divonis sirik sementara sing dilapatno kalimat tauhid? Mbok Wahabi yo mikir to. Sing dilapatno kalimat tauhid, kok dilakoni sirik ku piye? Yaiku banyak ayat-ayat sing nazalat alal kufar diaplikasekno, diterapno kanggo wong mukmin yo repot. Itu gale makna israf tadi. Saiki israf ku khitobe ning sapa? Kowe dhe toko, ana cah cilik blonjo entek 10.000, jare kowe ya seneng. Jare mboke israf. Lha, karek sing ngomong sapa? Paham ya? Ana kiai disowani santri melarat nggo gula 5 kilo. Jare kiai ini lomo, jare mboke bengok-bengok. Waduh, tak entek dunya aku mbok ketuan kiaimu. Lho, kula dadi kiai jujur. Kula niku anggere disowani santri melarat nggawa akeh tak apa. Jong kowe ku ya lomo sampe keliru. Lah ya ora, kiai ini seneng ae sowane gula 5 kilo. Takono mboke bengok. Wong kakek ya. Wis serem yo kan. Berarti cara mboke 5 kilo ku wis israf. Lagi ini nopo ya israf gula sakit untuk 5 kilo tampa meneh ya. Lah, takono santri kula niku nek ape sowan kula pusing perkarane. Kersa ta ora. Perkarane kula terkenal tak eling. Nek men sedekah sedekah. Nek eling kiai kadang-kadang kiai tapi aja peksa. Ya eling-elingan nang kiai wae apik. Nah ora blas sawangane kok santri ora kiai. Tapi nek keteringan sawangane kiai ora ora agama. Sawangane kiai ora ora apa? Agama. Ya ayo nompa ora mikir asal usule. Pak. Wae kula niku tak tiru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nak nampa uang ghanimah langsung tindak. Nah, saya kira ana karo anane proposal iku. Tapi kudu langsung tek, ben ora ruwet. Ada ra nang tek malah ruwet. Mulane Nabi be salat eling uang ghanimah ning omah balik neh mulai. Padahal wis sampe takbir. Kalau uang amanat harus segera diselesaikan. Jadi mulai disimpen duit pribadi kowe ora oleh akeh-akeh, mari napa? Israf. Mari napa? Israf. Lah tiang-tiang Khawarij cara berpikir ngoten, karena dia meyakini sharihul ayat wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan, Ali sudah pembunuh karena perang, Muawiyah juga sudah dianggap finnar kabeh. Dia ini gak sadar, monis wong mukmin finnar bagian dari kriminal. Lho saiki kowe monis wong ning kuburan kafir, lho apa ora kriminal? Wong gawe Nabi wong sing nyeluk dulure kafir, faqad ba'a bi ahaduhuma. Nak tepak ya sing kafir dekne tenan, nek sing ora tepak sing ngomong sing kafir. Dadi 50-50. Dadi tuduh-tuduhane mbek Wahabi wong Islam 50-50. Nak tepak ya pancen sing ning kuburan kafir tenan. Nak ora tepak sing nuduh kafir. Pilihane mbek iku tok. Dadi nuduh kafir padha mbek nuduh zina. Aku nuduh zina Rukin, nak tepak ya Rukin kudu dikhat. Nak ora tepak aku kena hadul qadha. Gak ono pilihan, mbok iku tok. Paham ya? Mulane kula nek nuduh Rukin ora jelas iku ora ono hisabe. Lah ora ono napa? Ora ono hisab. Nek gak Mustofa wong piye ya wong Islam ora kita. Ora ono hisabe. Paham ya? Kesalian-kesaliannya Khawarij itu bahaya sekali karena intolaku ila ayatin nazalat fil kufar fa'ja'aluha alal mu'min. Lah wa mayatul mu'mina muta'ammidan kok berlakukan secara umum, Ali yo kriminal, Muawiyah yo kriminal, semua khalifah pemimpin Islam yo kriminal, semua TNI yo kriminal. Kok GAM yo kriminal lho. Lah perang ning negara Islam mesti saling bunuh mbek wong. Perang di Irak misalnya Kurdi mbek kelompok Saddam ya padha Islam. Misalnya orang termasuk golonganku wong sing apa ngeneng wong mukmin 3 dina, kiai neng-nenge tahunan. Ora trimo 3 dina. Paham nggih? Wong kamar iso neng-nengan. Wong kula dina tak SMS ke arena napa? Mutamar. Mulai doakan sampai pokoke siapku nggih enak. Ya doakan semuanya baik-baik saja. Ayo sing kompetisi wong sing kula kenal kabeh. Setunggal guru kula, setunggal keluarga kula kompetisi. Kabeh Gus dongakno pangestune muga-muga ora ana apa-apa donya ngene iki. Malah niki sampean kopi ya, terutama anak-anak yang sering apa ya belajar beberapa mazhab. Bukhari ini sampean kopi jadikan dokumen. Dan itu bahaya sekali kalau ada ayat nazarat alal kufar faja'aluha lil alal mukminin, itu bahaya. Kalau di Quran tuh ayat rata-rata dulu ya alal kufar, tuh. Wong yang dikritik itu dulu orang kafir. Kecuali jelas-jelas ya ayyuhalladzina amanu, udah bisa begitu. Wong wa mayaqtul mu'mina muta'ammidan saja, orang kafir saja ada yang diterima tobatnya. Wong Nabi nate guyu ngakak-ngakak, ditakoki sahabat, "Ya Rasulullah, kenapa jenengan guyu ceria?" Aku iku kudu guyu be rahmate pangeran. Lah kok ora piye? Wong pembunuh mbek sing mateni kok ning swarga wong loronan jare, jagongan jadi. Lah kok saged? Ya hadal qatil. Misalnya kayak contoh yang nyata Wahsy bin Hamzah. Hamzah dimatikan secara syahid, dibunuh secara syahid. Tentu Said Hamzah fil jan. Kamane ngopi happy ning swarga. Said Hamzah wis santai ning swarga. Wahsy bar mateni Hamzah tobat. Terus dia sebagai panglima Islam mateni Musailamah al-Kadzab. Ganjarane dhekne ya fil jannah. Jadi Wahsy bin Hamzah sampeyan ngopi ning swarga bareng. Lho wong contoh Wahsy bin Hamzah wae ora iso mlebu wa mayaqtul mu'mina muta'ammidan fajazau jahannam napa? Karena pasal yang di Quran ada hanya ayat itu, juga ada ayat waman tabah, paham ya? Ngoten lho. Tinggal nanti dijerat pasal berapa ngono paham ya? Mulane tak omongin kancaku, lah iya iku masalahe ki apal sak ayat iku tok, Quran 30. Iku Quran 30 juz mau sakmene. Lah ngono nek KUHP polisi sakmene ora golek pasal orang tuan. Quran 30 juz pasale akeh. Padahal KUHP luwih napa gue? Gede. Mau pasal entuk. Mesti lapor masalah malah kena pasal pencemaran nama baik, ora pusing. Lah ini pasal akeh. Pak napa? Paham ya? Tapi ya enak lah. Ya artinya kowe nak memahami Quran iku ya sadar. Wong ning kepolisian ono ngono, kemudian ulama roh pasal akeh. Artinya kan tidak semua yang terjadi qatilul mukmin, tidak semua pembunuh mlebu pasal wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan. Jangan-jangan karena tobatnya sudah benar, dia mlebu pasal sing man taba gitu, paham ya? Paham sih kalau maksudnya? Sama orang zina itu diancam neraka, tapi jangan-jangan dia pezina yang sudah mlebu pasal man taba gitu. Lah saiki misalnya wong melaporkan kejahatan ke kepolisian, nah polisi sedang baik hati dianggap saksi harus dilindungi, paham? Nah gak berbaik hati, pencemaran nama baik. Lah, tapi Pangeran kan gak polisi toh, masalahnya kan tetap mesti bener, paham ya? Artinya sampean ndak usah khawatir, ndak usah melok nebak-nebak itu, nggih, nggak usah melok napa? Nebak. Engko dadi khawatir, nggih, engko dadi napa? Khawatir. Mulane sing enak ngangge bentuk masdar. Ngendikane ulama sing enak urip nganggo bentuk masdar, bentuk kata kerja, kata sifat. Misalnya ngeten ditakoki, "Gus, wong iku tukang zina ngene-ngene hukume piye?" Ya pokoke zina iku dosa. Zina iku ancamane neraka. Berarti wong iku ahli neraka, ora muni wong iku pokoke zina iku ancamane neraka. Lah nek wong iku piye, Gus? Lah wong iku ora zina tok, dene kok la ilaha illallah barang repot kon ngukum piye. Lah nek iki kombinasi man zana divonis neraka tapi man qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Lah sing zina qala la ilaha illallah. Lah malaikat agak diajari Pangeran ya pusing dong ngukumi lah pusing.